Monggo sami-sami nderek mangayu bagyo hajatipun Bapak Asno Ibu Sirani sekeluarga. Sampun jai panganuitan inggih menika ingkang kagungan kersa Jik Bapak Asno nggih kadhapuk kalian putranipun inggih menika Mas Gunawan. Dumateng panjenengan kali kula aturi tindak bakal dol ketal yuk. Yo Casno sayangku monggo mriki panjenengan iki kalian Mas Gunawan nabi sampur penghormatan Arbosta generasi penerus saking Bos Asno Mas Gunawan. Jari lure kang nati ilang gilang kalung. Jari lure kang nati ilang gilang kalung. Spesial ya gede kelar panjenengan Bos Asno Sobu Silani mendengarkan sinabi nemoni dayoe tamu bidangan jare luring saking Bos Asno so Mas Gunawan atuh bos ngiru kanyang jare lure tandha mata tak openi minangka taline tresna aduh Dik aduh Mas yen suwe ora ketemu aduh Dik nyawa jare ilang kangenku
pisanku tulung ana rasa kangene atiku nyaga asem manis setak tunggu kangen iki bisa nek wis ketemu iki ayem to Dik aku Dik wis purun nambani asik semangat Mas Gunawan ati Dik aku wong lanang ya setahun to Kok bisa rasa kangen mas piye Dik Koyo ngene Arbosta ora gampang konku lali janjimu biyen mung tansah ugemi pancen kowe ora geten Dik Babar ora getun lho mas ya aku babar pisan ora kuwon aduh Dik dasare ana liyane Oh ya luwe saka aku sing bisa nyenengake tresno ati pawitane bondo donya kuwi tutuku ranti masuk Mas Gunawan wis karep perang iki tenginku ranilo gerang kalong diweneki wong liya Nggih. Sembah nuwun dumateng Cocok. Bapak Asno Mas Gunawan ing sampur penghormatan.